Ngono. Sangune bila karo ditambahi 800 karo omi. Kurang. Ini kurang ini. Ini gaji lo piring loh, piring. Buri. Nah. Nah, up, nes ngehel. Berjuang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wal awliya wa sahabati wa tabi'in wal malaikatil muqarrabin usana rubi sayyidina Abdul Qadir Anjalani Abika Jati Angisari Sabilah Murfat Alhamdulillah matur prastuyo muga kaca-kaca angkang sekalian kaca angkang resi dinten beto pangkasa kawes dinesake enake ane satara krono resi mika ketinggalanipun putra pesa utawi kelairanipun yen mugi-mugi pesa itu dumateng perintah Allah lan nepi sedaya laranganipun Allah pindah ingkang kawali inggih menika pesa mituhu turut dumateng diakon sepang kali mulai awal hingga sangripun sebab mulai bersani bisa dibengkelan putri yang solehah yang sampai mereka dumateng para nabi, para wali saja para melatih putri kaum bersawat sambil dengan semua sambing ngantos sanipun serta bersani dumateng kancing nabi rasul sakarwa putus kapas awan bakar Usman Umar Sadinari pramila dipun bukti wau kesawatan sambil dengan semua sambing ngantos sanipun pramila bersani dumateng anggih mengkoni kali bertikiranipun semua sambing keprapin sarjana dan sakon beberapa sambung jaluk video tanduk setelah malam judul rasapun anggih yang sekalian Alhamdulillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keplo gitu anak kita 28. Kamu udah besar gitu. Kamu sudah 10 bulan ya toh. Jadi anak solehah, pinter, nurut sama orang tua, mboten bareng nakal. Cewek mboten bareng nakal, mboten bareng apa? Nakal, mboten bareng rewelan, mboten bareng cengeng, mboten bareng nangisan. Nggih. Nggih. Oke, bolo ya. Cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.